Terus rumah aku kok itu pe jadi lagi mau video kabeh to. Semangat apa nih? Jungkir balik kini tekom ngumpul. Ya. Sing ngomong banci lho. Ora iki. Lho. Setengah dewa. Loro iki. Sik to. Kowe Ini kok dhewe telu iki lho. kowe kok roh banci kok ngendi? Iki randuwe apa kan Pak? Ya. Jakun. Lah iki lho, kudu jakun gede-gede iki lho. Nah, iki Ngomong kaya ngono iki masakan
Ibarat Mbak Aya ini nyawisi masakan jajan-jajan asli Ponorogo. Badoken dhewe. Panganan dewi. Pangan bagi pangan dewi yo. Lanang sorangan yo jero makan jero. Ora nasi lanang. Alah. Astor, Astor. wafer, Wafer. kayak Alah pecek ya Allah. lemper, Wafer. sernier, Hasilnya. nogosari. Ya udah. Masih jenenge aku wi. Apa? Modelnya kan ngono kuwi. Kuwi pernah dempel sing ngedol ning pasar ning ngono. Bisa apa bro? Senin apa? Kuwi ta. Coba. Batuke jajanan lor perbarane kuwi ta. Iki apa? Ya kuwi dia. Siapa? Jadi adalah manusia. Oke, Dek. Kembali fokus ganong sik. Ya. Enggak jono. Aku yo sok mikir kuwi ayah sira masuki nyaose dadi sinta-sinta. Lah iya. Tibake di manuk ngene. Barang ayah juga masuk. Lah iya. Sopo teh? Rene ki mau ngomong. Rene ya. Maka gentol ayah. Rene ayah. Ya Siapa? Sopo to sing ora ngerti ayat Shikamatsu? Ya jadi. Jate kondange Ponorogo. Lah. Lah wong nanggap kok malah Loh, ya enak ingkung pak. enak. Lho,